tambur peri munyong ungkong pinangka dadya pratandha bidaling ajurit cumangka ing rananggana gelar baris cakra biruha ambrasta wata angkara tambur peri munyong ungkong pinangka dadya pratandha bidaling ajurit cumangka ing rananggana gelar baris cakra biruha ambrasta wata angkara Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan karaharjan Soka bagas warasan saking wilasaning Gusti ingkang mawikan mugi tansah lumeber tumrap panjenengan dalasan kula. Nuwun kala nuwun
wonten ing dalu punika tinangeran ing ari Rebu Kliwon magut ratrining Kemis Legi Surya kaping 21 kula pun topo lintang asmara ugi kadang kula anem sinten Mas Kang Mas Ipung ingkang ayahi wajib nderekaken adicara tasakuran ulang tahun Ananda Adinata Bayu Satwika ingkang kaping 11 mila panjenenganipun Bapak Arik dalasan Ibu Dini mboten wonten srana ingkang langkung sae wujudipun raos syukur wonten kersaning Gusti Kang Maha Welas mila wonten ing dalu menika ginelaran seni jaranan campursari ingkang asesilih Krida Tamtama dipun pakarsani panjenenganipun Kang Mas Dwiki Esparman migil saking wewengkon Tulungagung. Ugi mboten kata lumpen mangke wonten bintang tamu ingkang badhe nderek ngregengaken swasana gelaring Krida Tamtama wonten ing dalu punika. Wonten dalu punika kula ingkang kajibah minangka cucuke ngatur gelaring turangga Krida Tamtama. Nuwun agung ing Sih Samudra Paksama ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bapak Hari ugi sedaya perangkat ingkang sampun paringi idi palilah tumraping kula sak kanca saking Krida Tamtama arsa nderekaken wajib gelar wonten ing mriki panggenan. Mboten talumpen wujudke raos syukur saking panjenenganipun Bapak Arik dalasan Ibu Dini ingkang sampun kagungan putra nenggih Raka Mas Bagus Adinata Bayu Satwika ing dalu punika sampun ndungkap yuswa kaping 11 panjurunging donga saking panjenengan sami ingkang kasuwun mugi putra ingkang sampun kigulawentah saking panjenenganipun Bapak Arik dalasan Ibu Dini mugi-mugi saged dadosaken putra ingkang soleh migunani tumraping nusa bangsa lan agama. Ugi mboten kata lumpen kala wau sampun kagelar wujudipun raos syukur saking panjenenganipun Bapak Arik dalasan Ibu Dini ingkang sampun ngluwari ujar inggih menika wujudipun kupat luar ingkang sampun ginelar mugi-mugi kemawon ujaring panjenenganipun Bapak Arik dalasan Ibu Dini jinengkung saking doa restu saking andika sami Bapak Arik dalasan Ibu Dini ugi keluarga agung tansah pinayungan saking kersane Gusti Kang Amaha Kawasa wujude katentreman kabagaswarasan rejeki kang semulur ngupaya buka lan wastra tansah kagampangaken. Mila saking menika katur panjenengan sami para kadang sutresna seni budaya Jawa khususipun seni jaranan Krida Tamtama wonten dalu punika. Aku kapan? Sesuk lah aku ora ana ning kene ora ana saka jule ra enek. Sampeyan kat mau wangi aku kok ora kebagian biyen belas. Dirimu ki sesuk le cah bagus. Heeh, iki mau Pak Ari mau ngekeki tulisan nang aku kok ya. Ngono kuwi kok. Mulane kuwi awakmu ki sesuk. Wis to rungono to rungono. Heeh. Wis to? Wis ndak ngomong.
Heeh, mulane bakul-bakul ning kene ku delok ndoyo sakmono akehan. Iki mang rame. Rame. Kok kono sampe rene iki aku. Iki mau aku kan teko Tulungagung to. Bablas mari ngayahi wajib teko alun-alun. Alun-alun. Heeh, iki mau langsung bablas rene. Lah kok disetop hansip ning kono. Ape tak pisuwi tibake njaluk kontak. Njaluk kontak. Nggih geser motor. Heeh. Ya aku. Ya omong to, mulane kuwi sing ngomong sing genah alon-alon ditoto tirik-tirik kaya aku mau lho. Cah ganteng kok jak omong angel ki piye to. Wis kono gek ngomong. Mulane kae dirungokne ngenteni nek tabuhan Mas. Heeh, nek tabuhan. Aku mulai Mas. Piye to iki jan? Wis macam bagus aja ngomong. Wis kono gek ngomong. Weh, ngono kok ya muteng iki lho. Mas, jan kono ngomong. Assalamualaikum. Nggih. Ganteng kok ngomong-ngomong ngono tak piye to jane? Ayo assalamualaikum kuwi. Lah genahno kok dikom piye iki maksudnya? Assalamualaikum. Bapak-bapak, ibu-ibu. Pake sapa jajal? Pake sapa? Bapake siji. Buke? Ibuke siji. Oh. Bapak satu, ibu satu. Iki jane iki aku wis sesuk marane ngomah sekolah sik. Beh jan isin-isini Krido Tamtama lho iki. Aku kok ndek enek bener iya aku ki bangga karo Krido Tamtama. Ning desane dhewe kok sik iki lho. Mulane kuwi awakmu pung, nekmu macak aja bagus-bagus payumu ning gone kono lho. Ngujang masa. Aku dek iki wis ilir-ilir ora enek sing ngenyang blas. Kaya ilir-ilir kaya bakul jagung bakar ngarep kono mau. Heeh, mak ngene. Ceritane iki mangki wah luar biasa. Bener. Dalu punika jan tumplek-blek wonten dalem kene. Jan tenan. Iki mang perlune kan ya ulang tahun. Heeh, syukuran ulang tahun. Wis pokoke mang ayu bagya muga-muga Kang Putra pinaringan yuswa panjang berkah barokah migunani tumprat bangsa agama negara. Lek ngono kan beneh to. Beneh aku. Beneh waras berarti. Waras. Aku kadang kocluk, kadang waras. Pokoke awakmu gak awor Mbah Sami suwi-suwi ya waras ngene iki. Aku mang wis amer. Lah ya aku mau jak salaman rada wegah nyetrum biasane. Jan ya. Ya. Wes alhamdulillah ki matur gunging manuwun Kang tanpa pepindhan katur sageng ing para warga agung wonten saindrenging Nuswantara khususipun warga agung wonten ing Cilorejo ingkang sampun nderek manunggal sedya arsa nderek mirsani gelaring Krido Tamtama wonten dalu menika ugi nambahi regenging swasana kanca-kanca bakul sing ginelar kene sampai teko perapatan kono matur nuwun banget luar biasa nyengkuyung adicara ing dalu punika. Iki juga tak lupa saya sampaikan banyak terima kasih teman-teman YouTuber yang sudah ikut menyiarkan secara live Krido Tamtama di malam hari ini. Banyak sekali iki wau Kang. Iki aku ora iso nyebut siji pokok siji soalnya kamerane sak menekean. Nah, singgo nek tak ayak celuk siji Kang Din kok bingung liyane. Aku kok ora ngono. Tak kamera madhep rene kabeh. Lah iya kamerane kok ya kabeh madhep rene lho heranku. Lah iya. Gak ono sing madhep rono blas. Yo nek ngono Mas, sami-sami kita bersani Krido Tamtama. Tamtama.
cangcut taliwondo ambabar karya anengging krida tamtama untaping prawadya bala cumangka gagah jroning palagan cangcut taliwondo ambabar karya anengging krida tamtama Kridu mawur mangawur-wawur rahan kung maguru kongso kok maguru kongso tetekatya pututula Ripatring turangga yakti katon ing ban praja lelayu sadya apa ki wong bagus apa artane dalan ana rame-rame ing dalan akeh wong mahati mestine yo wis dadi kasunyatan mati karena ngopo kutune kudu piye mati sunduk sarira ing jajar terus ing gigir mung kari raga badan kari
Sohrep Data Pitana datan ana walang salisik gegodhongan tanu pasamirana bebasan tan ana kang kumapah kang api arsa mung swaraning pradonga panglik ngirsurang sumundul Jagatraya kadyasung pepuji menggayune Gusti Kang Maha Kaosa gipratandani pilih to wonten madyaning dusun Silareja tlatah unut Tulungagung wonten Kang Hamengku Karsa. Mila para pujangga satriya agung paring puji donga memuji wonten ngarsane Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi gelaring turangga krida tamtama tansah kalis saking rubeda. Yen ana kula saking wetan bali ngetan yen ana kula saking kulon bali omah kulon yen ana saking kidul bali omah ngidul. Yen ana balak saka lor bali ngalor yen ana balak saking dhuwur bali omah kidul. Mula yang resi nyuwun tambahing puji donga. Mugi ginelaring krida tamtama wonten dalu mriku tansah kalih saking rubeda. Duh, Gusti Kang Murbeng dumadi. Sifat papat limo pancer tengah minangka jejering blodrat saking Gusti Kang Murbeng dumadi mila Bapa pangarsi nyamung nuwun nyadong ngersane Gusti Kang Mahawidi. Mugi gelaring turangga krida matomo ing dalu puniki tansah kalis saking reridu saha tinebihna saking birahi. Yen ana balak saka lemah baliya dadi lemah, yen ana balak saka geni baliya dadi geni, yen saka angin baliya dadi angin, yen saka banyu dadi her. Kantun siji ingkang numbali tanah papan Bapa Arik Dalasan Ibu Dini. Arep sidem mermane datan ana walang salisik gegodhongan tan obasamira lho bebasan tan ana kang lumampah. Tek-tekan Banaspati genderuwo sajodo ilang kantun kuat rahayu. Rahayu saking kersane Gusti Kang Mahayu lumeber dateng sih warga agung panjenenganipun Bapak Arik Dalasan Ibu Dini lumeber Kang Putra Adinata Bayu Satwika. Lir berkain Gusti mugi lumeber mriki sang